Anak geger-geger apa ini ya? Delengane jagat sing awite suk liwang liwung. Glembang glembung. Aduh aduh, ninggange dina kieunana rame-rame. Liwat ah. Punten. Nanang ngarepan melu andon karaokean ah. Arep melu andon belajar nembang. Senggol kanggo wong blok buyut raga. Alah. Ayo ga ah. Musike diatur. Ngotak setel dingin kaset iki. Nanang arepan belajar nembang. Arep bunga-bunga pikir. Ayo, melu punten-punten ah. Liwat. Punten. Lewat dingin nene nene. Halo, selamat berjumpa bersama Nanang. Akan menyanyikan satu tembang senggol-senggol kanggo bos rocker, sayur rocker, rocker sayur. Coba, mamai naila. Senang Sultan go. Ayo, asik, Nang Sultan ya. Wara-wara-wara, kita arepan sanja. Sanja ning rangga, ana ning tumpal desa. Aja wara-wara-wara, ning embo keng boca. Bisa cilaka, kejadian pegat bisa. Aja wara-wara-wara, Sultan, matur kesuwun Nang Sultan, sing duwe siwang Nona Sariti. Nang Sultan, bos rocker sayur, rile, gol kanggo pengantin sunat. Iya ngomong sunatan ya. Iya. Mengkene rasani wong demening rangga. Kelalen keluarga beli betani ngumah. Senang Sultan semoga terhibur ya. Kawan saban-saban dina nih pengen kesanding baik. Seminggu yen beli ketemu hati rasa rindu. Pusing awak lemu dadi langsing. Bingung khawatir ora bisa tepung. Saja ning rangga, ana ning tumpal desa. Aja wara-wara-wara. Dilanjut maning ya. Masih kanggo Senang Sultan sing duwe Nona Sariti. Aduh, abu bapak dene Nang Sultan jauh tekan ya. Teman kita marepen bagian dekaton gak perlu dewek gitu. Masih kanggo warise bapak tuan rumah. Bapak Carno, Ibu Cemen ini kayaknya. Bos Martabak. Mimi Yaya, Bos Martabak. Waya. Kanggo Mimi Yaya, Bos Martabak. Asenggol. Mengkenen rasane wong jemening rangga. Mimi Yaya, matur kesuwun. Palen keluarga beli betani rumah. Sing dadi warise Mimi Yaya Bos Martabak. Saban-saban dinani pengin kesanding bae. Seminggu yen beli
ketemu hati rasa rindu. Oh mimi tuan rumah majikan tua aku wis ngapusin kawan lemu jadi gering bingung aku bingung bingung watir ora bisa tepung aja wara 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 kita arepan sanja ning randa ana neng tumpal desa aja wara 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 au aduh eling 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 ake sedulure nah nang karaoke anak sing nyawer ya alhamdulillah ya aduh ana senang sultan. Ana bos rocker sayur. Eh bos rocker sayur madurung upai. Ya nyoba sak jendek kembai. Ana Mimi Yaya bos martabak. Iya, oh. Kok ana Mimi Mimi tuan rumah majikan. Oh. Nang nang. Nen. Bos rocker sayur mau orang gawa dompet. Semua di gembol-gembole. Repot jenang mangku cilik kan ku. Alhamdulillah sep. Apa sih nang? Wong Sulaiman. Sulaiman. Eh. Desa Sleman. Apa ini? Sleman. Oh, desa Sleman. Blok Buyut Traga. Iya. Kita kusep kelingan. Wingi gata singkene wingiku. Sing Blok Buyut Traga. Nanangku? Iya. Andon karaoke. Eh, barang nanang nembang uang lawang pada dilebay. Kono nang? Iya. Oh, sejen beli kini mikir kanang. Sep! Nan! Ya alhamdulillah eling-eling ake sedulur. Iya neng anak. Eling-eling ake waris, Sep. Ya iya neng anak. Ya nanang lumayan lah. Oh. Anggo ongkos balik. Ya aja neng an. Heeh. Ya wis gak Sep ah. Ayo nang. Nanang jaga tewi sore. Iya. Nanange arep ana acara sejene. Oh, acara apa maning kene? Ah. Ya jare kan ken ki lagi ana tongtonan apa sih ini? Singa Depok. Singa Depok. Heeh. Cih, sing bener gak Sep? Iya. Ki bocah cilik pada rubungan ki nonton apa kene Sep? Nonton Sira. Setan ngono. Maksudnya man tontonan apa? Nonton Singa Depok. Singa ya, Depok. Heeh. Acara ne sunatan. Oh, ana sing disunati. Iya, bari kawinan. Oh, ana acara sunate. Iya wis, berarti bakal wong sunat ku numpak Singa Depok ya. Iya. Singa Depok ke siapa, Jep? Singa Depok emang cupleng. Wong endi kuno? Wong Bongas. Ya do temen sih. Wong Sleman. Wong Sleman. Blok wetan kah? Oh iya sebelah. Oh, kin di Depok emang cupleng ini. Pengen bocah cilik pada melayu-melayu, Sep. Eh nanang nembang dur tendalan karaoke bocah cilik pada melayu. Bokat kuat di nanang. Beli weruh? Beli weruh je. Anu Jawa aja kita majar nonton Singa Depok, je. Oh, oh. Bokat kuat di nanang. Ya wis gak Sep ah. Ayo nang. Arep pelajar pidato dingin gak? Arep tadi MC nanang. Ya iya, nyaingi sing dua Singa Depok ya ku. Ayo nang. Ya. Assalamu. Eh. Eh. Aja assalamu. Priwe sih. Assalamualaikum. Oh iya iya iya. Assalamualaikum WRWB. Oh beli kena ku nunang. Beli kena. Iya bakal wong tadi MC ku. Priwe sih. Dilambasaken. Oh 16 ane. Priwe 16 ane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok temen gak orang makonon tulisane. Ya tulisan menda temen. Yang nang. Tulisannya ke Assalamualaikum WRWB. Ya kun bakal gelis bae aku nunang. Oh singkatan. Iya kun. Oh ambilasnya makonon. Iya. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliklah. Eh. Eh. Weh lu ngumpulakan gini nang bocak. Oh. Salah maning salah. Aja dikokon balik. Oh aja baliklah. Baiklah. Oh ya wis. Baiklah. Para hadirin, para hadirot, turu miring cangkeme merot. Sira, kunma. Iya, ngasep ya, Sep. Kita akan salah. Gak salah, Pak. Gak salah, Pak. Gak usah ada teman koncuplengnya, Pak. Yes, Sep. Kita ini permisi ya. Nanging kita ke Arab ngomong makan. Apa, Cek? Aja gerak pada bubar. Oh, Arab anak sih, acara YKS. Gua apa kun hari YKS? Ayo kita sahur. Eh. Uwis keliwat ku maning tahun Arab. Ayo, bukat keluar puasa maning. Dari kini mah YKS. Yuk kita sunat. Eh, uwis bisa sunat. Ayo sunat. Uwis. Aduh, tadi. Yuk kita sandiwaraan. Mana kenang balik nang risi? Ya weru-weru kita nang balik. Lumayan, uwis oleh sawer. Paribasan jari jauh mengenteni bor sorok sayur. Eh, eman, eman.